Halo coy, kenal ke? Aku gamer anyar Zeng Poi Gaming. Aku nang kene arep nge-share tentang game-game sing ora patek terkenal tapi seru. Oke. Langsung kae dites. Mergo energine si di aku attack sing gampang-gampang wae. Oke, nyecal iki. Cara mainnya gampang, nek cat battle cat ya. Sak kenteng base aja ngasih ke gempur. Ini gue terus. Musuh macam-macam, ono sing warna-warni. Kuwi yo duwe kelemahan dhewe-dhewe. Pelajari sik ning info. Iki enemy guide. Ning iki kabeh ono keterangan musuh karo kelemahane. Dadi nek arep war kudu golek equip sing pas kanggo nglawan. Sekian dari saya Zeng Poi Gaming. Salam perkenalannya, salam kenal semuanya. Jangan lupa subscribe dan like dan comment.